iya kuwi kabudayane Jawa. Ing Cirebon kono. Wampuh Jan. Ayo Jan. Pancen piyai kene iki piyai budaya ya. Wah, jan penontone ewon lho, Truk. Jenengan kowe gong kowe aja omong budaya wis tuwek. Lah apa? Wong wis tuwek. Ya ora apa-apa sik golek sing tuwek-tuwek ngono kuwi. Saking tuweke iki nang jedenge dhewean kae tiba ping papat. Apa ya? Bujene budaya kuwi. Mula budaya mbok demo kuwi. Gong. Heh? Iki mangi pendukung tarine sing dadi Sinta mang ora gemen-gemen. Piye? Jenengan ngerti apa kuwi sik kowe roh apa ora? Ya ngerti mau liwat kene aku nyawang kuwi itu bokong etok iki. Emang pendukungnya apa kuwi jenenge Mbak Niken? Lah ya. Ngono. Dhisik iki lair ning Magetan kene, terus akhirnya berdomisili ngetutke jago ning Kendal, Jawa Tengah, saking tresnane ning Magetan direwangi kroyo-royo tekan kene. Bangga apa ora wong Magetan? Lah iya kok kudu bangga to Magetan piye? Kendal kene iki adoh ya Nana. Lah iya. Rumangsane. Terus iki karo Kang Gareng iki awake dhewe seneng-seneng ta? Yes. Iki enek biduane pirang-pirang mbok ya dikenalke terus kowe sing kon cedhak ngono. Aku kon kenalke. Ha iya no. Ah. Kok wiwiti kok ngendi, Truk? Ya sing paling gak iki ya sing lungguh ning induk lho pindah ning isor. Arep tak kenalke pinggir-pinggir ning dhuwur mesti pindah ning isor. Ngati-ati kuwi rada galak lho, Truk. Kowe mangki sambat gringgingen. Apa iya? Terus akhirnya pindah ning dhuwur. Kenalke terus rada maju ceklono mik kuwi, Truk. Paringi asma sinten, Mbak? Selamat malam, Mas Gareng. Selamat malam. Selamat malam Mas Petro. Selamat malam. Selamat malam Mas Bagel. Selamat malam sayang. Selamat malam Mas Lupit. Eh? Lupit ramat tuh. Eh aku protes lah kok Semar kok ya ora di selamat malam jalo tak. Enten ta. Sembayar aku protes. Ya Samar mari yo koyo ngono kuwi adimu ge wis ora. Dere tepang menika kula Sulistyorini saking Karanganyar. Oh, alah Mbak Sulir. Sulir Setiorini. Lah ya Sulir Setiorini. Anjir. Sulir Setiorini. Sampun. Kowe ngerti ora, Le Petro? Sulir Setiorini kuwi apa? Apa, Ma? Pinter nyanyi, pinter sinden, pinter ngendang. Tenan kuwi. Mbak Sulir Setiorini kuwi. Iya. Pinter adol. Adol kendang kuwi, Mang. Perlu dicoba piye? Coba. Lah iya, no, mumpung teko kene. Nang kono. Monggo Mbak. Yen papunten menika rumiyin HUT Magetan menika sampun niku pun biasa pun mboten sah nggih. Biasa tur kowe sing ngekeli kowe tur. Wong ki nek apa kuwi wis kadung ta kok kene nek ra dicipisan teko mah anyang-anyangen lho. Pokoke kudu dijajal ya Tru ya. Dijajal. Dijajal pokoke mumpung. Derek tepang menika Mas Petro kali Mas Gareng menika saking asli Magetan nggih. Asli. Nggih. Elek-elek wong ngene ya omonge seniman Magetan mulane ya ditanjak. Pancen piyai seniman Magetan menika jos-jos kondang-kondang. Kok iso jos? Monggo ditanjake kendange. Kendange. Nyanyi mawon. Oh nyanyi. Nggih. Lah nyedak nah, nyanyi kok gong, gak sida ngendang. Lah. Petro karo Gareng iki seneng cedake penyanyi. Pian mau kene ya tambah gusi. Pi Petro plunyu ta Petro? Nen? Plunyu ta? Iki cara buah no semangka tanpa biji. Kok iso? Sumpah lho. Kowe kok nyawang ngisor ki nyapa? Sumpah jan iso. Sik mbok sawang ngisor ki ngopo? Duwe emper iki kaya tergandeng. Nek disigar pi nek disigar. Sigar biakno wayah jam 12 sawangan banyu. Lah. Delok oh no. Bodine ngene iki. Eh, lucu guyunen. Gak. Aja, Mas. Hei, aja. Sumpah, sambatan iki rasa digawe lucu-lucu. Rupasaku. Jeng ngaturaken njeng dalu kagem masyarakat Magetan, Bapak Bupati sekalian wakilipun, Ibu koncoku dhewe, Mas. Wajo. Ibu Niken menika seangkatan saking Oh, Bu Niken ta. Nggih. SMK Negeri 8 Surakarta. Windi sik ya gaene ngamen turut sarte rok. Nggih. Menika ngersakaken apa, Bu? Bu Niken ngersane lakon menapa? Pun dalu niki mboten sah mawi sawer mboten napa-napa. Lah gratis mawon. Nggih. Tapi guru sing gawe.
Caping Gunung Jenggleng. Caping Gunung Jenggleng. Ayo di Jenggleng ke. Caping Gunung Jenggleng. Kowe reng, kowe sik reng. Jenggleng kok. Kira-kira. Dang, rada kene reng, kene kita. Ah, kaya ngopo terajangmu ke reng. Sindene kathah iki adikku Dek Devin diaturi jumeneng ayo Nduk Cahayu. Kene Nduk Pin pisan. Ngadeg kabeh no. Heeh, ngadeg kabeh telu. Kabeh ben ketok. Lah, sinden telu iki jek prawan kabeh, Mas. Heh, Dan. Sinden telu sik parwan kabeh. Pak Bupati sampun meling kalian Mas Dalang ngersake sinden-sinden jik sing jik ayu tur jik prawan menika sampun telu kabeh. Lah aku lak ora ngerti to sing lebu iki. Iki jange sing ngendang iki. Oh jange sing ngendang. Nek ngendang sing dhisik mang. Bareng ngadeg ngono aku kok kelingan apa kuwi ning TV kae. Pakailah sarung cap sinden duduk. Gajah duduk. Ya. Non. Nek karo kowe jane ya patut lho terus semono ke. Kah kurang ngatasi ya. Apa aja? Heeh. Ning bejo-bejane sing di bojo kaya ngene iki lho. Lah nyapa terus? Ngirit to. Lah kok iso sebab ya ngirit? Ngirit rasah nukokke spring bed empuk dhewe ya. Ha iya lah. Lah nek sing tengah kuwi umpama karo aku lu cocok ya terus ya. Cocok. Ning nyamari. Lah kok nyamari? Iki koyo lempeng. Tipis. Dilar rada suwe no ndang mlempem. Sawangen to jejer karo Kowe seneng cedak-cedak lah aku nek ngene iki piye ra? Mas yang sewu aku tak tekok timbang tak batin. Nggih. Bedake jenengan apa, Mas? Bedake? Heeh. Bedake ya pon, bedak. Kok klawu ngono to, Mas, malahan, Mas. Pon apa nganggo glempung ki ngerti aku. Caping Gunung ya, Mas? Heeh, ya ndang anu gare kudu nyolot ora nyolot balang watu e. Aduh pancret. Ayo cokok ngarep kene. Ngenteni ya. Lah moe Bagong kok nyolot saiki. Heeh, ndak ngono. Dawuh saking Buniken to, Mas. Jenglenge sampean muduk rono sirah sik ngono. Hah? Piye balang? Balang ngono meneh. Muduk rono sirah sik ngono, ndang-ndang tungkleng anjuk rono sirah sik. Sik to kok. Ketoke ngajak patimu. Rono Kang Gareng. Aku muduk rono ya. Kuwi cocok nek karo sing lemu kereng. Lah. Alah. Iki ngomong-ngomong ngono ya si Petro ora wani karo aku nyedak ya ora gelem. Nah, aku ki bukan mukrim ngono wedi ya. Saben bengi. Ayo nyalak kaya. Nyawa. Suara kira-kira nek kaya ngono kowe. Blas. Aku ora. Aku duwe ibu tuh kene suarane mak. Alah, Rek, ora sebarmu. Mas Bagong. Dalem. Kula niku nek dijenggleng sing cilik-cilik bengkring-bengkring ngeten iki pun biasa. Biasa nek karo aku ya lak ya urung ta. Jenengan pun biasa. Oh, biasa ya kelingan zaman SMK biyen ya, Les ya. Opoh to. Iya. Sing ngene jenggleng sing karo Petro ya. Petro iki to. Jajal. Yang terus. Macem rono. Ayo ngopo, Tru? Iya, nama macang mon. Macem rono. Ngene. Kabel e kok aja kelumpulan mula tiba engko. Jano. Durung kerasa. Sakwidik ini gak kerasa. Durung kerasa. Aku urung kerasa, urung mak cenil ngono kak, urung kerasa. Iya. Mbok ganjeli. Terus. Mbok ganjeli bantal. Wangunes ngapal gitu, ora kerasa. Mas Agung. Dalem. Kelawa dibisiki kali dek, sinten jenang dek.
Dek Lian. Pripun? Kula niku nyune di jenggleng kali sing ngendang sing wau. Weh, yo alah. Oh, misi IS to. Karo Mas Jangge. Nggih, karo Mas Jangge. Ya, ya. Modus. Tak sulis. Tenan lho, Dek. Lho, kepiye to? Sampe nek ora ngerti tawa sore. Gayeng. Ayo, ayo, Dek Davin. Gak rasa iki naiki rasa dijenggang iki, Gong. Sake aku. Gareng Mas Bagong jenggleng wis biasa ya. Heeh. Umpama semare jenggleng no piye? Ape. Kok koyo tego-tego temen to. Ayo kon. Kan kok kan ayo kon adat. Jane yo pengen ngumpul lho mahal. Semare ngadek. Ape lho nek semare ngadek aku cocok. Cocok boten sederek. Cocok. Mas. Ora iso. Mas Semar. Niki sanes Semar. Niki sanes wilayah panjenengan. Jenengan nek mboten ngadeg ndak di masa kali masyarakat mriki lho. Pripun? Mar, beda karo aku. Aku lungguh ngadeg pisan ki. Kepiye ta? Pacitan. Iki mesti beda iki. Panas. Ketro matno. Karo panas sing sikil iki karo jentik ngono lho, Tru. Nggih, ora ta matno-matno iki. Sikil driji sok gobedi sak jae-jae iki. Ha iya. Halo sikilmu ya iya lho. Sampean setane iki mau rumangsane. Dadi Petro rekan Petro. Ola nek iki cukup no ngono wae lho. Nek iki ra kirek nek iki. Sumpah. Gak aku. Kok karo sing lemu iki lho, Tru. Ora aku. Enak aku ngene. Ora, wis ora. Siti. Oh gak. Eh Mas Siti. Nadian. Ayo. Kuwi ndak malah anyang-anyang.
terus nadian mang lo terus no. Rene, Rene sayang. Eh sumpah Rene terus, sayang. Terus no Rene nadian mang. Rene toh sayang. Terus no nadian. Amin ide lo. Oh ya, aku cukup kayak gini. Nadian nadian saran. Yeah.
njaluk bajingan loncat. Ora lek lungguh dhisik. Rama Semir njaluk bajing loncat. Bajing loncat. Langsung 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 ya. Langsung ya. Rasa tibawani langsung wae. Langsung. Mengingat terus ditutupke lakon lak ya ngono to. Ah, samestine mong. Ya. Mengingat. Ya, bajing loncat kaya ngapa? Kari tengok-tengok ya penak ya mer. Ayo. Ayo sing buri toto-toto. Geger ya.
Yeay, bajing loncat. Ah!
rusak. Negara ku tolong. Piacinya jet. Wes, keker, keker, keker. Wes, asu ya jet. Wes, wes rasa digagas keder. Pendel masuk bapak sampean iki ngoten patake. Angger kalah nesu. Kowe ngerti apa ora jet? Pamanmu kumbokar memutiar pecah kali sinten pedes elek kata putih. Oh nanti gampang menuk buta semuanya kejene tak kalah karo anumet ya paman Prahastoyo mutiar kukoro neng pala gajit inalilahi wa inalilahi rojiku neng mati ye sarpo kena kaya mati. Aja kaje menang malah wis mati. Lah wis entek-entek nang ngene iki. Kabeh aja mati arek golek nanti kae golek juragan liya ngono. Kowe ra cengengesan. Alah sampean iki mboten sah nesu-nesu teng kursi gunane apa nek nesu mengko darahe munggah ngeten. Ora mudo kurdati setiru. Ora sah gagas naskah wis ora sah digagas. Rasah mumet. Pun tamanet kula mawon. Loh. Menengot cangkem bolong. Yo dan urut kula dapun sak niki ngalekep pun tentekan. Kamangka sampean kertos piyambak ingkang rayi menika wong sekti mondra guna kabeh padha mati. Lah wong sampean gur golek wedokan kaya ngono mbok golek liyane pun melu kula. Kula goleke wedan sing ayu-ayu ta. Bedas elek. Pun tamanet kula mengke pun kantah lo gulanya pun setak lo pun ayu-ayu kamu sintongnya kenapa nih tau gulak liane mawon lo dibalaknya mawon rasa gulak sintong lo apa kurang-kurang setak tau bondo sampean anak-anak sampean yang masih curus kabeh sedulur entah ada coba aku mboyong Dewi Sintora mergo arta datangnya bojo sit nangeng yang negara ngalengko kuwi ditunggoni titi sing widowati negara ngalengko bakar makmur cit sing tak adepi kuwi para kawulaku dutu aku dhewe cit wis kuwi kok munggah didura iki iki sing urip mung kowe karo aku ayo papake Prabu Rama monggo kula diraken sing mati Prabu Rama apa dasamuka. Hei Rama, hei oh iki dasamuka. Hei Oh,
jumlah kering antareksa kilat tatet aderan ledek mak kenturan labet keprabahan tayane Kiai Gowijoyo ingkang kos kawentang dening Prabu Rama Wijaya. Ponang pusaka lumepas saking kendhenging langkap jembret ngengingi jangkane Prabu Dasamuka satemah gembung pisah lan sirahe. Candolo angkara murka lebur ing jagat raya kene. Ah, berdebak. Sanajan aku tepekaning pati, ketoke sing menang Rama Wijaya, sing menang Dasamuka. Kowe ngerti? Wah, entepi gunung mut nyare. Budi Candolo bakal memai pati Prabu Rahwana Raja kang kebak angkara murka. Prabu Rama kang memayu hayuning jagat memayu hayuning bawana. Muga-muga tumrap ing kadipaten magetan kene dadya rahayu rahayu rahasagung dumati.